mundur alon-alon mergo sadar aku sopo mung digoleki pas atimu perih. Alhamdulillah. Lagi. Lah bareng nah. Ngopi Mas. Kene. Ya budal. Ya duluane ngopi mantep. Ayo, piye iki? Ayo ngopi ndi iki? Ngopi ning kono to warung prawan. Yo, sing ada kono yo. Nggih. Iki terus piye iki? Ayo budal terus yo. Laku ae. Ini motor. Ayo. Ini kok ngopi ndi? Oh, prawan anyar. Yo. Sampean tak apa iki? Kita kepiye? Piye iki, Mas? Terus piye? Lah duwe iki yo apa dinggo ngopi. Oke, preman sekarat iki. Ngono Sama, Mas. Nanya aku. Aja dipalak sih. Alah, Kenapa ngopi iki? Woi. Nyane Woi. duwe. Woi. Situ dijeruk kan iki. Woi. ah, dapat ganti. Piye iki duwe Bang? Kurang ta duwe. Yo, Engko nganu nyatremi wong mang sing malah kene. ilmune ben kebal. Yo, duwe iki jen gak kalong. Yo. San duwe bayar dukune. Yo, kok yang ngopi yo? Yo. Kowe kena. Yo, Ayo budal. jal. Aku. Ini gula dukun ini di. Ya ngene kita lihat desa mana. Nek menawa yo, ayo budal. Piye? Ayo tenang yo. Kenapa? Yo pas yo. Ya langsung budal. Oke kita ini bos. Iki omah. Oke. Yo, Yo ayo budal. ada serem meneh. Yang sini dukun. Salam, monggo. Enten apa iki? Lo jalur ilmu kekebalan, Pak. Kanggo napa? Emang kayaknya dipalak nih dalan. Penjaluk ilmu kekebalan. Lha niki bayare kita niki. Sak ngene duwe Mbak. Wonten wong desa kanggo duwe. Oh nggih, kenapa apa? Terus yang kamerane jenggo. Bayar aku yo. Yo. Ampun. Patut suwun nggih, Pak. Nggih. Menawa pedhowong iki wis sademi, Pak. Ilmune kanggone piye? Ilmune iki kebal. Baca ramu po. Gak apa? Dikepuk. Gak apa? Nggih, patut suwun, Pak. Nggih. Nek gak tenan kita bayani rene lho. Nggih. Ambiar. Wis kaki kebal. Piye? Sing motor kebal. Bos ki dijajal ae. Ayo. Yo ayo. Kim. Nek niki lho. Ya tak nggo sisan aku. Tau kate. Wis dadi meneh. Yo. Yo. Motor lagi. Ih, para preman nang kawuloke cocok. Ndur lho. Gelo kata preman. Kan, kita sablak ya. Hei. Ayo. Nyapo berbanter ning jam. Oke, aku mbok palak. Sing wis keblak lho. Sampai wis wani. Wis ale. Lah nyapa? Nah, ayo to, Nah. Yo. Oh, dia terima. Wes, ayo. Wes, Marina, Sarmina wes. Yo wes sampe kampung. Up to the sky, cause we got the fire. Yeah, we got the fire. And we gonna let it